indriya mangkum mangkum kanduan limben lelena tanpa keranin iki ana menungso meneh satwa kakah perkoso jebles kowe menungsane mau ayo kowe ngaku uga jenengmu sapa yo yen kowe takon marang aku aranku Bapa Tuna lho Kamal Tuna bapa iki Bapa Tuna mung diwali lajeng diwales kidul kawan kidul tujuane lho yen Bapa Tuna kuwi werdine piye bapak Tuna rugi dise bapakku mongso rugi anak aku mung kami jeneran ditunggal yen ngono kowe bocah tanting tetep ati panganku ya yen aku arep patrok sak budimu ora kana suwek ta maca takon dino sing kuat mangkong kanduan rimban
yo jagat yo dewa Bathara asisaning Bathara jagat arep entuk menungsa loro jane nyawis ora bakal ngeleh sak lawase monggo sing golek pangan iki mah wis tak petung kanthi gelep lho dinane Rebo paing Rebo 7 paing 9 gunggunge 16 tak etung sri yo kuwi kriyek mentek joto kemil mau tiba kemil ni mah tiba joto nyatane ndas ku menjoto kabeh wae cilaka tenan sing ora entuk kemil entuk mendep-mendepe jane trimo lah kan ya kaya yen ana tak alen dhisik ana sak ngisor ing wit iki ya iki jenenge wit apa iki jenenge wit amal iki wah jenengan kok wit amal kok kaya kurang wis ya seksenana para bucara iki wit amal tak ganti jeneng wit asem iki wis sapareng likat dhisik lereng ana sak ngisor ing wit asem dhisik iki wae ben mongso oleh awakku yen kuwi ana bayi ya akare iki nonton iso ring wit asem iki ya iki ana kewan sing gremet ana awakku kewan apa kok metu saka wit-witan lho kok dong gremet sing gamang ya apa ngaso dhisik bapak ngaso omah ana kewan sing gremet iki nek bangsane kewan ya bareng apa ya tak ngidu dhisik kowe wis ngerti kanmu kekaman ngesep marang opasku ya tak ngidu aku ning ngidu ki mung sasi sura sepisan nek ngidu ora bolak-balik wis meno kae wis ngecep karo kasetenyu karo pasku do mobil kenas do mobil kenas kene ya kuwi kewan sing padha ngombe buku kuwi ngantak jenenge kala jengking sing mburi kala tunggen wis padha arep ngesep apa kang dadi upasku mula kowe mbae kono ndelik gonceng kiwa-kiwa kono ya wis do ngalih kono aja ndelik ana ngerancang gamelan dak mentuk karo peniti-peniti kuwi Kulon kowe badhe nyumpasipun kulon lho kowe kok ulama nani aku kowe jenengmu jenenge kowe kula larian iki kulon kula larian bar nyuwun ngumpasku iki ya kowe gandeng larian iki kula sing bocah kowe lunga dhisik celana kan sedulur kanca-kancamu celana rene kawula dumung welang weling kan padha korene kok gandunge gedhe nesep pasune iki ulun bisa kula dumung ora ngombe pasku wis padha karo gunungan pasku kowe bebayan kula dumung wis kono semingkir kono kula manggang sowan kulun kowe kula welang iki kula welang ya kowe ngombe kene wis kowe padha kanthi kemanten karo nesep pasku iki matur nuwun ya aku ingkang suwun mae tukul kula weling ya kono ngombe kono wis matur nuwun sanget wis kula welang mung kula kacung ngombe pasku ukul kados pundi piye nggon nyeluki kula ya sampun kula den pikantuk pasipun kula kados pundi wae sentes kila ketrago nandang teko mamau wah kula mboten uman upasipun ya yes kowe terima ngono lariangon mula lariangon ku ora ndek upas ning malah kowe do umur mergo yen kowe kepethuk
Dipati wong sapa mesti ora bakal mentol mateni karo kowe mergo kowe ora ndek numpas mah kowe do umurmu. Beda kula dumung kula. Gadung kula. Yo ya sing numpas kae mah ora domel ketemu karo wong mesti bakal dipateni kowe mah do umurmu ning sapa sing sok nikora karo rayan mesti bakal gedhe ati mah dosa kang gedhe iki pukul matur nuwun ya kowe mah paring murda kono ngayem kowe iki pukul matur nuwun sanget ya atur cepet ndang ing langen surat satun sali awet kanggo kabarang atur wis apa kulo dhisik ana sanitore wis asem iki den supaya kuwe otot kayuku ya wong padha ganggu gawe kan kaya kowe mangko sing lan Bathara Guru ingkang saringgekan akar moranti nang jagat padha sanalika Lembah diniut saking dari kantor ngejloki dateng Bathara Kolkat Godaya sangat Bathara padha karo dadi mangsanku bapa njaku dikono apa kowe bapakku tetep bakal tak pandak mangsa bapa guru kok dhisik nggih Bathara kono kowe arep mangan karo aku mergo iki lagi wancine gedhok tengangi iya kowe dadi memangsanku dadi panganku dasare weteng wis lak luwe bapa yo saiki mengkene nggih Bathara kono Peno kuat mangan kalakan mongso aku ya tak lilangi nanging mengko dhisik waton kowe bisa mbatang apa kang dadi cangkrimaku kowe kena mangan marang aku bapa kurang nangkringi apa mara kaki ya saiki mengkene yen kowe pinter bisa mbatang cangkrimaku kowe kena mangan karo aku kalimane piye mara kaki wedharno ya kowe Wancai Trigul Netranawa Tandasta suku dasa lan Dwi Purusa kuwi tegese piye? Oh, lah. Ini ya mung gampang to, Bapak. Wancai Trigul tegese awan, tri tegese telu igul buntut. Wanci awan iki anane wong telu kang jagongan. Igul tegese buntut, lembah dini duweni buntut iya apa ora? Pola kok pinter tenan kowe nggih Bathara kono. Saiki Netranawa Tandasta suku dasa kuwi tegese piye? Netranawa, netra mripatna tegese sanga, mripate wong telu iki cacana 7 genepe sanga ya kuwi mripate lembandini mergo
Tandirang pukulun para guru gunon sewu tripati ana telu sing siji mapan ana ngembathuk mula Netranawa kuwi kang benarani mbok wedhake marang aku pripati para lembah ana loro pripati wong telu iku ana pitu dadi ana sanga ya kuwi Netranawa yen tangan hasta tangan wis ngarani hasta 8 tangane wong telu iki cacahe ana 8 kok ora ana 8 mergo Rama Tekulun Bathara Guru kuwi nuwun sewu astane ana 4 olah dayo yen mengkono bener kuwi nggih Bathara ya lah yen duwi purusa kuwi tegese apa nggih Bathara lha ya duwi purusa duwi tegese loro purusa kuwi kelamin dadi kelamine lembah dini kok ana loro ya ana kelamin lanang ya ana kelamin wadon dadi kena dinarani ora lanang ora wadon ora dalah dene kok ya pinter temen kowe nggih Bathara lah kula dina iki Rama Kebulun lha ora kena tak pangan tak badhok Rama puput mengko dhisik kaya aja ngawur gawat kowe kok mangan aku kuwi nganggo dasar apa dasare wancing beduk tengange nggo lumaku saiki tontonan srengenge saiki tontonan piye nyatane wis glirang mulun. Weh, salah. Oh, ya ngono aku no. Isih kalah pinter karo Rama Tekulun Bathara Guru. Golek ngejak tangking manis jeblahe ngaku sikaraku srengenge karepen lewan mulun ya. Yen ngono aku ora sida nglakon mangan karo Rama Tekulun Bathara Guru. Yen ngono aku nyuwun pamit arep golek menungso golek pangan liyane apa yo. Sansaya dalu laras abyara kang lintang medhep Isti sonyo tangangi lumrahing kandaning puspito kanyaning putyan Risang Victor
suarane matur pronto mandung sonsarining